guyon ora. Nggih. Saking kula Pak Pujianto, WMC Purwodadi nggih. Nyuwun gending ninggal katresnan jaranan yang ditembangkan oleh Mbak Winong. Oh nggih, monggo. Nang Nduk ya kuwi anak penggemarmu ki Nduk saka Riyen Pak Pujianto nate kagungan kagungan damel janipun sing didhawuhi piyai kalih niki adalah panjenengan pas ngasta mboten saged. Oh ngaten nggih. Mula niku wis pokoke aku pengen nonton Mbak Winong jaran. Nggih. Aku Takonono. Kapan neh kagungan kersa ngono? Putrane namung setunggal lho, Pak. Loh, kan iso nggo putrane duwe putu to Pak Pujianto. Akhirnya syukuran setahun atau sunatan kan saged. Nggih. Kapan Pak syukuran melih, Pak? Wayangan melih nggih, Pak nggih. Nggih. Penting garenge kula nek dalange sapa-sapa bebas. Mboten sapa mboten sah nangkap tip mawon Pak nggih. Ya ndek nang jumeneng coba kaya apa ta ayo. Ayo nggih. Dibawani komplit mergo niki lak mboten enten bawane gawan to Mas Karen. Ajeng kula tuliske niki nggih. Bawanipun nggih. Nadyan to sami wau Asmarandana ning Asmarandana Nduk? Iya. Ayo ning cakepane benten. Nggih. Coba kaya apa yo Nduk. Jaranan dangdut kreasi rineng kain paksa senterewe Sing yasa sinten nak cakepan niku ana? Pak Cahyo pun tadi lah. Oh, Pak Cahyo. Iyalah. Selaku Bapak dosen kita semua. Kenapa? Apa? Yang kenal Pak Sukron Suwondo. Heeh. Kae yasa gending lagu sak bawane. Yo umpama Pak Sukron kok gawe lagu sak bawane jos no. Dene kok putrane lagi yasa bawa ya wis gak apa. Pak iki kurang ajar banget ya. Rene tak mut raimu. Monggo nek kersa. Gila. Nek ape to suarane? Jos, Mbak Wino. Sinden-sinden ana sing guwak ki madangkara sinden. Aja diguwak tak temune. Mergo apik. Ayo suarane apik-apik. Saestu. Aja kok sinden. Penggirong loro. Suarane mantep kabeh. Mosok nggih. Saka Mas Taslim. Pokoke angger tase ora ilang suarane wo tenan. Lek irang cepak muringe kuwi ya. Isine apa to? Ora perkara isine. Ciparat malah ngono kuwi ya. Ayo. Nggih no, nek Pak Taslim tasnya aja nganti ilang. Ayo. Nek ilang karek limit kok. Iya. Bener Pak. Iki cerdas iki dagelan tenan iki. Dajake cerdas. Patute ben dijak lho Pak. Elok temenan. Sapa-sapa diuring-uring. Bojone teko barang udan-udan diuring-uring. Ninggal katresnan yang pertama dangdut, kedua jaranke. Nggawalat to nong? Nggawalat. Ada. Oke ya. Alat kuwi gamelane ora melu ning Lampung ya melu ayo. Jarane melu. Lah niku lho Pak Ong tase Pak Taslim lho kenten iki lho gak keri. Wah bagus. Jaran iki lho gak kek. Ora perkara isine.
Banter kae ayo. Nanti kancane arek absen nganti telat e ayo. Ayo. Karo Mbah Gundul dadi telat kabeh lah. Ngeyel to. Monggo diaturake ninggal katresnan winong nawangse coba kaya apa yuk. Mas Garing tadi lenggah nggih senika. Ora ben melu menikmati ngono lho maksudnya. Ayo nggih menikmati. Alasan banget Ren. Budusen piye? Sapa? Sing ngongkon lenggah sapa mau? Budusen. Budusen lah ya manuto karo budusen. Ayo. Mboten lho, bukan sih lu ngendika ora ngenek-ngenek Pak niki Pak. Iki padene wis males Pak. Dipotong Pak niki Pak. Gak ngerti kok modele kok. Piye? Kerja lungguh. Dipotong. Heeh. Sing dipotong ge apane? Lah mau jarene anu dipotong. Wong budusen apa kedah bukesi to? Wong niki yo dosen kok. Oh iya to, dosen ngendi? Widus kok. Ayo nyanyi, sampean kono. Aku biar gandeng-gandeng. Ayo. Yo diaturake, dados. Ubeng ana panggung endok sayu winong nawang sekok kaya apa.
Jangan dong. Mbak nuwun Bapak katresnanipun. Nggih. Dan aku kapan-kapan arep ndelok wayang karo iya. Asmanipun Pak Teguh. Pak Oh, Teguh. anu to Pepadi. Ketua Pepadi. Sanes. Oh, Sanes. Wah, kemeruh. Oh, iya. Terima kasih Pak Teguh. Oh, Bos mebel. nggih, bos kayu. Bos mebel di bidang kaya biting, kaya apa? Lemari, kursi nggih. Oh, Ya, iya. semoga tambah lancar rezekinya ya Pak. Semoga Amin. mobilnya tambah laris, Amin. tambah sempulur. Amin. Anu nih. Apane kok anune iki lho? Kok sembrono anune. Tambah sempulur anu. Rezekine. Rezekine. Ora sempurna anune. Terus tambah Sehat. sehat. Panjang umur. Terus usahanya lancar. Lancar. Badine akeh. Amin. Terus Beijing nek wonten nyanggep Pak. Ya melek nggih Pak. Kok melek. Beijing Ora perkara tase. Beijing lek wonten napa acara napa raketang jenengan sunat kedua ngoten nangkep Pak Yoyo nggih Pak. Kok pajake apa kok sunat kedua iki kaya. Nggih, matur sembah nuwun bebingahipun. Mugi ngaturaken matur nuwun pepunden kula Bapak Kepala Dinas Pak Wahono. Pariwisata dan Pak Wahono dan Nggih. Budaya. Nggih. Panjenenganipun Pak Nggih. Wahono niku piyayine pun kula